kaget ing atimu kapone to nggonku mato mapan ana kene iki mau. Mung nuhune apa sing dadi kreteking penggalihmu? Kowe daya-daya nyuwun supaya Antasena prapta mapan ana desa kowe pring kampus kene. Dilarang sari kalah tekaku mapan ana kene bebarengan karo kadangmu ya kuwi nala gareng lawan kampung Bawa Petruk. Bagong mula kangge matur lan sari kusun ana paring gawe apa? Bareng aku teko desamu ing pringapus kene tak tamat-tamat kok kuceng wedanamu teko kuwi mbahmu cetha wilo-wilo karo to kuwi kena diarani nang Sukawa to susah susah ki aja didawa-dawa mapan jroning uripmu eling-eling uripmu kuwi sarwa cingkrangan ora kok jeneng ngino uripmu kuwi sarwa kekurangan sing kok kuwi susah iki kok malah neles lawas urip mulune kuwi wajibe disyukuri. Enek apa Bagong? Le pa aku iwanta pangan kula omah. Iki ngopo to, Le? Ayo Bagong urip pisan iki. Susah terus. Duwe susah, wedi jaluk kancane. Wedi diutangi kancane. Mulai rati duit ya susah bingung golek retek-retek nih wonen duit rezeki ya susah gua jojo dirayak kancane dubriya terus agar kancane dolane direken kancane maling gua jojo golek utilan engko ora duwe rezeki ya sambate ngaru biru eneng apa lho kok matur mumpung Ndara Antasena aku. Ya Le, urip iki kudu kebak syukur. Luwih-luwih iki wulan poso. Poso iki ngeposke rasa. Aja nganti poso iki kok sembuh apa-apa ora iso kuwi lho. Nek apa-apa ora iso nek puno kowe kegiatanmu iki isine menggur nglamun. Nyapo-nyapo susah. Nyapo-nyapo ora duwe seneng. Wis to, pokok urip iki sehat kowe kudune marep. Matur le, eneng apa? Mumpung Ndara Antasena rawuh, mbok menawa engko Ndara iso paring kalidamar. Sing suluk ya. Ya. Umbe konjeng nang ora-ora atur. Bergentang aja kowe sing suluk aja. Sing suluk aja kowe. Lah apa? Ya kowe ora ngerti pon ya. Nyono kok nyuwuk kok enem kowe ora ngerti kok ya. Sing suruh ben Kanjeng Antasena ya. Tumihun manget kelapa. Atone gintang alis rumaesa gandrung. Sabang katuke moya maye. Tias bawur Dwari Sumitra Tanoyo Parandare Kalau kaki matur Gong, ini apa Gong? Tur mana ini nek dayo ki ora perlu dadak kewo, kowe iki sing di omah. Kowe ora kudu nunggu ngisor ngono kuwi, kowe dhuwur-dhuwur ya meneh. Wong kuwi enek kursine. Tunggu-tunggu le, wong kuwi enek kursine. Ora hojane kowe iki paham ora to? Nyang apa to kok enek tamu terus aku nunggu ngisor iki terus kursiku ora tak lungguh iki ora paham to. Kursi kuwi iki jeplok, ngono iki nek tangi pajangan tok. Oh, ora cetok. Nek apa Gong matur. Ngeten nggih, Ndara Antasena karo Kang Gareng karo kowe PT Rau sepurane sing gedhe. Aku ya ora tak ana. Aku mlebu ki ora kok jeneng guru sapa yen aku kok ana ki ya gawanku wis model ngene iki. Tak pacakno model ki awakku ya ngene iki. Ya apa wae dalam kehidupan ki aku ngrasake pirang-pirangane wulan kene iki nyambut gawe angel ta. Nyambut gawe angel mongko kebutuhan iki terus kudu enek. Nganti mumet nek mikir, mumet iki lho nganti ning
sirahku iki rasane ora karu-karuan umet karo ora nek bedane. Mergo saking tumraping pengrasaku. Lah, terus aku berdikari nang. Aku nyambut gawe. Kowe nyambut gawe apa? Aku lumane Kalimantan. Ning Kalimantan. Lah aku pamit bapak. Bapak Joko Semir. Semar ya. Aku pamit bapak. Kalimantan tak nyambut gawe. Ning omah iki sesura apa-apa aku rokok iki njaluk tangga, renek rokok aku yo mek ngemuti hotel kuwe. Repot. Gregetan aku budal ning Kalimantan. Dan Bapak piye? Ya merestui. Direstui no. Bapak wis paring dawuh. Ya lek budalo lae-lae ngono kan. Budalo. Muga-muga lancar gangsal ning kono renek apa-apa. Berarti iso nyambut gawe tenan lancar rek mau gawe kelakon kowe mulih gawa duit biasa cepet. Sing ngomong gawa duit coba tak tampakane cangkem. Lah terus piye? Ya mergo mandi dongane eplek emil Semar. Lah kok teko kono kelakon, Truk. Ora nek no ora nek po. Wes ora nek apa-apa. Penggawean yo ora nek, rezeki yo ora nek, akhire aku kulkas. Apa pulang kampung mulai kowe dadi ora berhasil wong sopek akhir aku bisnis melu bos ndok lho kowe apa nyopir lho kowe iso nyopir ya Allah sopir-sopir iki sapa ta sing anu iki goleke penggawean iki lek aku akhir aku nyopir ndok ya kirim ning Astina. Lha nek kutha aja Astina ana dilarang. Ha wong sobek. Cetok ra apa-apa sak truk kae baru tak kirim ning Astina ya teko tengah dalan ndok-ndok netes kabeh. Wes sobek ndoke netes. Lah terus ora mau kirim. Kirime apane wong do lucut lan lompat dhewe-dhewe akhire kan yo senene karo bosku. Lah terus ayo dipecat. Susah namine. Terus aku melu nyopir kirim kapuk. Nah aku bungaku kan padake kowe sing sabamu ado pitik. Aku ki srawung lho truk namenno. Sapa-sapa tak srawungi ora nek koyo kowe metu. Entek-entekane aku nyopir kapuk kowe mau. Ya, ngirim ning ndi? Iki ngirim ning Kutaraja Ngamarta. Ndono Puntadewa pesen kapuk. Lho, mosok. Omsetku gedhe kok. Ratu-ratu sing pesen kok kapuk kuwi. Terus mau gawa ning Ngamarta. Urung angkat teko Ngamarta, ning tengah dalan udah deres. Nah terus ayo ora sida dadi kapuk no, blundut no. Tapi setelah dagelan terus alugom jane. Ora apa-apa. Gani. Akhire kapuk kuwi mau aku ora kurang akal lho ngene wong pinter kegorong wong natif aku. Aku terus akhire wong mikir iki karo aku guru, aku wong pinter. Entek-entekane akhirnya kapuk ini tak PP. Ya, garing. Aku ya alhamdulillah ya Allah, kapukku garing. Nah, barang tak garing seneng, kejar tak angine banter. Wes kapuk entek kabeh timbul tindak nanginan. Lah terus akhirnya aku tak lemah no. Tak ngijoli kuwi kok aku ora duwe apa-apa kaya. Wong bojoku tak dol ya ora gelem. Akhirnya tak dol lemah. Kowe iki ngapur. Bar kuwi aku terus batis semua nyambut gawe mau. Aku usaha apa? Usaha peti mati. Mebel sing kira-kira saingane ora pati enek. Lah nek bupet menggono sampean nunggalane kursi barang akeh. Aku gawe peti mati. Lah ya, gawe dhewe. Kowe iso to? Lah aku tukang biyen. Aku apa to sing ora tak tukangi? Ngapusi ya tak tukangi. Dadi itu ya tak tukangi. Terus carane iki ngenyek ya tak tukangi. Aku ngomong ya apa tak tukangi. Aku usaha kulit ya gak nyanyi kancane. Aku dadi tukang kuwi gawe peti mati kayune apa? Kayu jati. Waduh. Alhamdulillah Senin kuwi tak gawe, Selasa dadi langsung kok pasar ning. Marketing pemasaran kan. Selasa dadi arep tak pasarke dilalah Selasa bengi paling kumodal.
Yo. Pak Lik sapa? Pak Lik lho, kowe kan aku di Pak Lik. Ngawur wae. Akhire terus peti mati ku mau digawe Pak Like dhewe. Lah terus tetekan iki. Kowe wis duwe ndase kok Pak Like mati kaya. Ya sancane bantak ora gawe, akhire aku buka angkringan. Lakone kuwi. Buka angkringan. Angkringane sapa-sapa sajake tutup tak buka. Ayo tutup tak buka. Ora ngono kuwi. Ora ngono. Enggak, maksudku aku buka angkringan. Dilarani keri-keri aku buka angkringan iki ning pinggir dalan ning Tapel Wates ngamarto karo Mestina. Rame. Oh, sing tuku kek utang kabeh. Rame banget. Ndakane keri-keri iki aku susah. Apa angkringanku kaya-kaya diwet karo para Kurawa. Lah, mula sapa sing tak sabati nek ora ndono Antasena. Kula nyuwun senjata pitulungan. Mangsanete aku kula bukan. Ngerti sakabeh tumindak sakabeh ngopo sing tak nyanyi mesti ana resikone. Apa wae ayat iki mesti ana resikone. Lekas rame angkringanku dagangan do payu. Terus saurane panganan mateng, panganan cemilan wis do payu kok ngombe teh, ngombe kopi sak dualane lekas lari. Kurawa ngruwet teko-teko mendem. Lah iki nggih Ndara Antasena kula pasake dhateng jenengan kula mau bantu kula jateng angkringan kula mriko nggih. Ya aja kuwatir. Sing baku kanggo sawetara tak lereng tak nuntun ning mburi sawetara. Nek Kurawa yak-yakan Antasena bakal sabyan kula. Yen wektu kang prayoga aku ajaan mapan ana ing anggon makarti ana ngendi angkringan teh. Yo, engko aku bakal sampeyan karo kowe. Yen wis bubar suruping Surya, mergo ramene ra pengi ke, ramene pengi cak ana rame. Niki mangkon sawetara wonten mriki nggih nyedepi buka arep kula buka. Sampeyan kula jak mriko. Yo, wis sampe jauh.
Sumalala sumana yasta pinotet kandel butute jogrek Allah. Agam aja kaget aku sing teko. Aku gurumu ingkang minulya ya gurune Ndara Darama para Pandhawa. Pendhita Sukalima Begawan Dana. Aku sing teko Bagong. Aku Patih Harya Sangguni. Bagong aku sing teko. Aku Raden Kartowarma. Tamumu akeh to. Heeh, ketoke ora tamu iki. Apa? Biasane tamu nek nggawa rejeki ya. Wong sapa ngerti ngejok kuwi kon Bagong ngono. Bagong nang ndi makam ya. Anu ya, ambil teter ya. Lho ora apa-apa Bagong sering iku diawali saka kondang kok. Ning aku iki ora mungkin nek kon Bagong ning kono iki. Ketekan Pendhita Durna iki kaya ora apal terus. Padha ketekan penyakit. Lho penyakit piye to? Lah iki mesti kurumet to. Nek kancane rukun iki mari diurek-urek ampe ora rukun. Nek wong omah tentrem iki dileki lan kok kaya ngono kok ya seneng moko bojone. Pendhita Durna tenang Gusti. Lah moko kuwi tulodo kok pendhita gurune Pandhawa. Ya Pandhawa ya awake dudu apa-apane kok. Di kageke. Ora kene lho wis di rumah. Mosok aku dibageke. Lah iki kok dibageke sapa ngerti kok nanggap Bagong. Apa lho mbok tak umbene uyuwe lho. Aja ngono kuwi lho ya. Lakon apa ya? Amin 1.500. Amin 1.000. Wah, rokokane Pendhita Durna to kemeluk iki Mas. Duduk kok. Ndara Pendhita Durna sing rawuh sampe raja rawuhipun. Kaget-keti. Oleh Sumalala sumanante ya. Piye Bagong? Sami raja rawuhipun. Apa sapa panjenenganmu ora mangke ndos iki apa prataku mapan ana ing desamu sing ora patek kondang iki desa ngendi iki ora patek kondang. Oh ya ta gege ta ya. Pringakus. Nah, desa Pringakus. Ya sepurane sing gedhe ora patek kaeling-eling mergo pancen sing duwe desa iki ora patek penting kanggoku. Tapi dene aku pratono kene pancen ana babagan sing kudu tak nyanyi, tak aturke marang kowe. Bagong kuwi makasih. Sembarang penting boten masalah. Nek ngaten nggon gasing prayoga wis lungguh penak najan ora pati penak ya sak akone penak ngono wae. Kursi kok lakune sing ceramah. Kowe iki bisa didayah apa piye kaya suare surek kok piye kok ya ora cetok. Bon sak entene rasane nganyeli to lek omong-omongan. Mosok. Mosok ora apal ya apal iki ya menawa poso iki ndara pendhita ning perubahan. Ah nyelok nemen kok perubahan apa ya. Wayahe mangan iki nek lumrahe wong biasane Bagong bangun angkringan. Bareng poso kali ping 5. Lho, tambah 2 porsi. Buka menu mangan, sahur menu mangan. Mangkene malah pemuka. Modern mang dawuh kinten-kinten mokal yen tanpa wigati. Enten apa? Ning Masya Allah kedok-kedok kula pengen rembukan kali sampean. Di Ngareng Janur Guna Ndara Pendhita Durna rawuh. Butute jogrek Allah. Cukup jumpul mana dadi alas-alas dadi wono. Senguni apa wani gondel. Andake ya isoke jaru. Iki ngene ya Bagong. Aja nganti kedra nanti kleboning panampa nggonku praton nang desamu iki. Pancen kejaba. Suwe aku ora petuk karo Bagong karo Petruk. Ning kok nyata aku ana wigati sing banget wigati. Nggih. Ketoke bos ya. Ketoke rada insap dari dunia ini dosanya ditata buatnya ditata ya coba tanya orang ngono wong Jawa iki kaya apa-apane kaya ini ya mitra dawuh kataran saka Sinuwun Prabu Duryudana Ratu Agung Balasena iki dina aku kudu praton nang desamu ngendi kene iki Pringakus kene perkara ora ngono ya mung arep ngelingi marang kowe rame-ning swasana tampel wates negara Ngastina karo Ngamarta. Nek kono jebul ana wong dagang.
ning kono jebul ana wong dodolan. Nganti rasan gawe sepine pasar agung negara Ngastina. Saka ramene nek dodolan kuwi mau. Lho, mosok rame tenan lah. Tenang rame aku ora rame cicike tak buang toko utawa rame aku tenang. Rame aku nek dukun iki ya tenanan nek tirakat mosok rame. Nganti pasar Ngastina sepi ya. Saka dok pengen ngene bakong ning angkringanku. Oh. Manut kata anak Prabu Dendana jebul ingkang dodolan ning kono ora ana yo bakong. Leh ngarani jare Kurawa jenenge plangkringan. Pitik. Kowe kok buka plangkringan ning kono. Pitik kok. Wis tak kakonan kok boten dawuh apa. Pendita kena kaya gaul iki jane kemana iki ora ngerti apa. Kok iso aku nganggep plangkringan pangkringan mata. Ora matur. Ampun. Matur nggih. Angkringan ha iki mulai ora disuda suwon ya. Mangkane ra kok. Kowe kok ya iso plangkringan ning kono. Margane mangku ra. Dina iki kowe manut pakane Pendhita Durna apa ora? Aku utusane Sira Prabu Dendana. Plangkringanmu kuwi timbang gawe pasar negara Ngastina kudu dibubarke. Ya. Sebab gelem ra gelem kuwi tak wates amarta lan Ngastina. Gelem ra gelem manggonmu lek didodolan wujude plangkringan kuwi mau. Saorane kuwi matane omeng. Wong kok negara Ngastina. Kowe kudu manut kawatuan negara Ngastina. Lek nek dodol. Terus apa? Itu wis kenal aku ngimpi kendenge agar ngimpi iki mesti mulut nyandut lek kan jebule ngene iki dadane. Ora plangkringan apa to kok. Lah kok pitik kok kudu ditodol. Ora cocok ya. Ayo, plangkringanmu kudu bubar. Plangkringanmu kudu bubar. Nek nganti plangkringanmu ora kok bubarke, padha rembang kok penteng Ratu Agung karo Ngastina. Saorane kowe bakal nampa bendu, nampa sating sing Dendana dikocok jangkang. Bubar lagi, plangkringan orang sak plangkring. Wakanan lombrang nang pindhong bang borawari senang ben perang segedeng. Amit nggih. Nun sewu rai jamak dayoh niku saorane najan to kula ora duwe. Ning sampeyan tata cara unggah-ungguh niku kudu duwe Mbah Durna. Apa? Rumah saku kowe putuku apa piye? Rumah saku aku Mbah. Kok kok Mbah Beh. Mboten masalah. Sampeyan kan pendhita, suhu gurune ndara-ndara Pandhawa. Sampeyan nek perkara paring dawuh monggo. Ning carane nek dawuh ki mbok rada alus sithik. Aja dipek sampeyan iki pendhita negara Ngastina karo nyawang wong kaya kula ngeten iki cilik. Dipek kowe duwe apa? Kowe duwe apa? Apa sing bangga-banggake dadi punakaran? Wong kaya sakjane ora duwe apa-apa blas, ora duwe unggahan apa-apa. Omahmu sakjane ana sakjane yo bocor kabeh ngene iki. Kowe bangun omah yo mandek ora ketang pirang-pirang sakjane. Cendela karo lawake yo urung enek, ngono kok bangga. Sing kok bangga-banggake apa to, Mbok? Ayo, plangkringanmu kudu lewet. Plangkringanmu kudu bubar. Kakang Lembah. Apa iki? Dudu plangkring. Aku ngerti, aku wong pinter aja mau elek iki. Aku wong pinter. Kowe kancaku, aja nganti dadi musuh apa ning pring aku iki mau. Iya, maksudku ki karepku kuwi dudu plangkringan. Sampe plangkringan kok plangkrangan aku tak mudhek. Sing baku plangkringane bakok kudu dibubarke. Lah mudal niku nek kono kudu bubar. Ngapunten nggih, niku sunah plangkringan. Ngoten. Wis kok apa jenenge cangkrang apa ora mudhek. Sing baku plangkringan kudu bubar. Ora bubar. Padha karo nyitak bendu. Pengen mati dikroyok gring para Kurawa. Ngeten nggih. Wong kuwi aja terus akuh semangkian kaya ngoten niku. Amit sewu nggih. Sampeyan niku dadi pendhita, dadi wong gedhe, ra nek wong cilik ngeten iki ra nek perbandingan. Ora nek sing diarani wong gedhe nek ora nek wong cilik kaya kula. Upama kula mboten purun lerekan kula,
angkringan wonten mriku lek kula dodolan yen kula pembangan Pendhita Dono kowe kudu napa gedhu oke mboten masalah sing sampean pripun aku gelem aku kowe wani karo Pendhita Dono pantun kok ora nek sing wani lho ya sengkuni Kurawa mboten ewan-ewanan ya kula kali sampean jandol pun saksih sampean pripun kene kulino fisik nek sampean candak tali gocimu teng dasar wah ora saling-saling tok lole-lole ora saling-lole karo sampean ngopo ben kula niki pirang-pirang dina nyambut gawe akeh rokok ra iso rokok ora nyambut gawe kula buka angkringan saja lekas rame sing tukok sampean ngruwet kalian kula nggih kripik-kripik cacing ditet nggih krontalan kula mah manut kula Pak ning Jawa kan kula padha kacang garis ora tetandas kok aja dikelok Pendhita Dono nyapa pecah blas kuwi ora apa-apa iki aku iki wong tuwek blas iki kok pecah lek ora dulu tugel dulu nyambut gawe saiki resipone aneh. Aku jajal sawarane berdikari buka angkringan kaya ngene Pendhita Dono sing ora ngerti kentang ki mulih angkringan, angkringan. Nyatane apa to? Dinuwet kowe kok wong cilik iki kok duwe ati-ati to. Ya. Nek kowe kudu tetep budidaya supaya kangge keselamatan, kowe kudu golek wujuding pengayoman. Nah, ora sing ngono. Dibuka ora sing Pendhita Dono sakurane kudu Indonesia. Akan foto akan kenane besok ketemu hari. Medal
aja dibandingke. Gelem ora gelem kapal nyemplung gawe latar temane negara Mesir mergo saka ramene. Oleh didodolan kuwi ngalahke pasar-pasar ana negara Mesir. Nek jane nak pikir-pikir iki ngene Pak Digondel piye ya? Wong iki dawuh ngratu ora dinyanyi piye? Nek dinyanyi sok-sok wis elak karo batin. Panjenengan wong jenenge wong dodolan lak usahane si Bagong dhewe. Sing ngatasi wong negara Mesir kok kebangetan, negara gedhe kok ngrembug perkara ya kuwi lelakone si Bagong iki mau. Kok kaya ora ana sing luwih baku dirembug ana negara Ngastina. Lha ora iki dawuh saka si Kundana ya. Yang ini aturan kula wis budidaya supaya mbane niatan ora kasudadan. Wis mangsa bareng Pak Digondel piye? Kenapa wis kandha? Nek Bagong iki dina ora leren kene dodolan. Lek buka plan ngene kan ngono. Aja takut. Urawa dikebak. Bareng patet berarti mung anak pasar di Kalgaman. Tugel glune Bagong ora trimo dipateni. Dulur-dulur ora trimo pateni. Nek anti Semar ora trimo pateni. Pendho ora trimo brata yuga tiwiti. Ini nanti broto yuga. Ora apa-apa. Krimikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Aku ora trimo Bagong nyepelek karo Pendhita Dono. Kon lerek dodol ning ngono kagak ganggu gawe wae. Lho, ning saorane iki engko aja nganti ngembet-embet blandan cara teko pucuk. Ora masalah, ora apa-apa. Nek Bagong mati Punakawan ora trimo. Punakawan dipateni. Pateni sisan. Nek Punakawan mati Pendho ora trimo. Brata yuga iki. Kenceng dina yuga. Iya, perkara kringane brata yuga. Ayo rene. Perkara liyane. Wis ora apa sih akeh Kurawa. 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 Pring berketek Gunung Gamping. Pring berketek Gunung Gamping. Maju, maju, maju. Tempur pengatur.
pila predane butute jogrek sing muni. Apa wane gondel? Nyatane Kurawa iki jebul perang musuh Punakawan ya ngatasi. Ya ora piye-piye ning kalah mental sine Kurawa karo Punakawan. Punakawan iki ning endi-endi kendel ora dhisik. Terus sarwa cok. Cok ki apa? Cok ki los sembarange los. Ana Kurawa ki rada duwe tepo pira karo Punakawan iki jane malah kleru. Ana perang donya ya kepiwo, arep nyotos ya iku. Iki kurang becik. Wah, nyatane otosine ning mburi langsung diamputasi tangane. Bareng sing maju Punakawan kok malah Kurawa murat-marit. Ngene arep bubare perang kringane Bagong. Angkringan. Apa? Angkringan. Angkringan. Heeh. Angkringan kuwi nek tau kleru kok pede lho wani gondel. Aku ora tau ana. Piye? Ora perlu diantos sing ora perlu Punakawan, ora perlu Bagong, ora perlu Petro. Asalate angin gandok.
dalah dodolan wae dipengen karo kula wonten kali malah gondol nyapa Bagong Endang iki. Piye digoleki goleki ngendi wong kumpul dening kemayanipun Ditadurna Daratasena pripun Jawati. Samubarang lakon kuwi adine dilakoni samubarang wujute pakarti saka mangsa ana coba lan godane. Kowe tetep lanjut tetep terus kewajibanmu. Perkara Bagong aku sing goleki. Aku gumun karo Pandita Durna. Ing atase Bagong iki mung wong cilik, ing atase Bagong iki mung wong ora duwe, wong sudra sampali nyambut gawe kangelan wiwit bisa gawe kok diobrak-abrik Kurawa. Kebangetan Kurawa kae. Kebangetan yen tak pikir iki duwite iki utangan to iki modal Mitra. Oh, sing utangi sapa? Ya kancaku nyemasi Mitra. Sakit. Piye iki? Wis aja kuwatir tak golekane aku. Yen nanti ora temu tau ngono dono. Aku tak takon karo Kyai Semar. Yo, teh ono wong iki. Piye wae gondel ora dhewe dicumi. Ora perlu data tak critani mripatmu lho dhewe. Ora perlu data aku crita ana-ana mripatmu nyawang dhewe. Ya tapi kapal nyata iki dina para punakan padha lumayu. Kegolong Siantasena jare bocah jaduk lugal parisan. Nyatane roh kemayane Pandita Durna nyingkrih. Lah kok Bagong wong nampan. Tenggang kaprakondang. Nek ngono plangkringan angkringan. Pelakangan angkringan. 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 Nah, ngono. Wis tuwa bareng karo mataku. Wis tuwa karo bokone nek nonton. Pelangkringan angkringan. Angkringan Bagong kena sak kandhake wis bubar. Kurawa bali nek kono sira. Ya Kurawa betul. Ingkang saged ngapura
watu. Nah, dipake lamune to. Oh ngono. Lan sawetara aku mesake nasibe sidak. Sidak iki sapa kapok. Umur yo singkat ngene to. Wong sawarane nggone keloro-loro iki tenan Bagong iki nyanyi lakon pertama. Pengen rapi ya mbet. Pengen omah-omah ya sapa pekepo entekane bareng sawarane usaha buka angkringan ya apa? Angkringan iki nek cara Jawa Tengah ngono nek cara nggone dhewe arane warung. Oh, warung. Warung iki ya karo usahane wong cilik lah. Ya kana kanggo kuliner. Pengen ngopi, pengen ngombe teh, pengen refreshing karo wewenan. Apa wewenan? Sing anu iki lho sing nyane mbok kuwi bae. Ayo wewenan padha. Oh wewenan. Wetak ya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe iso kumpul karo kanca-kanca Cakra Budaya Miniatur. Jadi ya udah perkarane miniatur iki mergo sarane iki konteke wayang becul iki wektune cekak engko udara sarane ya ora nganti sewengi ya paling ora ya kunjul lah tapi tak kunjul iki to kok ya ya wong yo wayange poso iki mulane poso mulane iki tak meneke selawat to tobat iki awake dhewe yo karo lek-lekan yo menghibur kanca dulur kabeh sing padha kepareng rampung lugune kemapan ana ing online. Oh, para netizen. Oh, netizen ora ngerti ta, ora mudeng to. Ora mudeng. Panjenengan iki kontake gedulan iki saka sing nonton saka kadoan. Ana ning studio kene iki ya ana paling ya wis nek wong pira ngono. Nek kokean malah rugi awake dhewe. Lah sebab ae kok pengen ngapet. Yo ora ngono ya. Matur dawuh. Singkong lan panjenengan Surabaya laban dagang misuwur jati umure banjir kong tulung agong lan arep blitar tahu Kediri Siwarok Ponorogo jerute Siwarok Ponorogo jeruke kok larasmu bener kamu laku dhewe kan ya Batik Solo Kutek Yogya Mbah Kedu Semarang Pasar Semarang Pasarenya Ibu kota Jakarta Mbak Ika Antonia